ala annal mu'minin al muhtadin aksaru nafi'atan wa ajallu fa'idatan. Iku isyarah lek wong mukmin sing oleh hidayah senajan titik iku manfaate luwe gedhe, faedahe ya luwe agung. Ngono apa wong ngaji ngeten niki, maulitan ngaji iso nolak balak, iso ngedono rahmat, manfaate lebih gedhe. Sing wong ahli maksiat iku nekakno maksiat, nekakno adab, tapi iso ditangkis karo wong sing titik sing seneng ngaji. Ini kalau karpe yudhillu bihi kathiro wa yahdi bihi. Gusti Allah itu enggak yudhillu bihi kathiro, padahal jelas di Al-Quran wa qalilum min ibadiyah syakur, titik nemen saking kawulaku sing gelem syukur. Ngaji ini lah nyukuri akal apa akal kula kali sampean waras, disyukuri dikai nga dikai sehat, ayo dikai ngaji titik gak sampean teniki sing gak gelem syukur. Apa kok yudhillu bihi kathiro wa yahdi bihi kathiro, oleh sing ngene iki manfaate gedhe, faedahe nemen jembah. Nah, muga-muga manfaat.